ana dunya. Ya niki pintenan Mas. Mboten disate. Iki sapira suwene bebesan kaya wong kang mampir ngombe. Mula ayo kudu sregep ngibadahe supaya mulya dunya tekan akhirate. Kanjeng Nabi sampun dawuh sira padha ngaji Quran. Paling bagus ngaji Quran lan wong kang mulang Quran. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma fi ilmillahi salatan daimatan bidawami mulkillahi. Monggo sareng Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma fi ilmillahi salatan daimatan bidawami. Kanjeng Nabi sampun dawuh sira padha maca Quran besok paring syafaat ing wong kang maca Al-Quran. Allahumma wa sallim ala sayyidina Muhammadin adada ma fi ilmillahi salatan iwak bandeng iwake sepat percuma gandeng ora gelem salat. Sapi dayuyu warnane coklat percuma ayu ora gelem salat. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma
ngombe mula ayo kudu sregep ngibadahe supaya mulya dunya tekan akhirate Allahumma wa sallim ala sayyidina Muhammadin adada ma salatan daimatan mungkin nabi al-fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Allahumma shalli ala Muhammad. Silaturahim banisan kardi juga wonten titipan ziyadah doa nambahi donga saking Mbah Rusmiarjo kalian Mas Sukirno ingkang genjang tanggal 21 atau 21 kudune pira? Selikur. Bahasa Indonesia ini 20 20 21 ya kudune 20 siji. Nah iya selikur nyolong ngendi? Tanggal 21 bulan 8 tahun 2024 mangke insyaallah kawula badhe nindakaken umroh amin. Nika Mbah Rusmiarjo mantu saking Mbah Sangkardi almarhum kalian ingkang putu saking Mbah Kardi menika Mas Sukirno. Mila ingkang mekaten kawula nyuwun pandonganipun Pak Kiai saha aminipun hadirin inggih. Lepat kula pangapunten Dukuh Mujur 15/8/2024 Rusmiarjo retret. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bu, kenang apa anak acara umroh gedene acara haji juga minimal nang Dukuh Mujur anak acara hall anak acara silaturahim luhur silaturahim para pepundhit kuwe ora liya ben kula jenengan ora kelalen karo sejarah nitik walaupun teng Banjar Anyar wis pada sedak wong tua nang alam barzakh ngerti ya sira kabeh ngerti ya sira kabeh wong urip ning alam jere sapa wong urip ning alam dunya ngerti ya sira kabeh wong urip ning alam barzakh ngenteni dongane wong nang dunya khususe para dzurriyyah menungsa mapan ning alam barzakh kal gharikil mughawwis wong urip ning alam barzakh kuwe dene kaya wong ketilem kaya wong apa Bu? Ketilem atau kelelep ngercara banjana nyer apa Bu? Keblebok ketilem keblebok kelelep ngaten nggih tenggelam singarane tenggelam berarti ya jeruk apa cadak? Jeruk. Ibunya seneng jeruk apa cadak? Jeruk. Jeruk. Jangan ya Dek ya. Jangan. Wong urip manggon nang alam barzakh. Kok menene wong urip iya mergane wong mati sing pindah mung ragane raga mati nang jero kubur, tapi ruh selamanya hidup.
Mulane konten acara atako kubro atawa kena diarani fida, maca kulhu, maca ini itu dalam rangka kulon jenengan nambah-nambahi amalan-amalan ben kulon jenengan tambah ake bonuse, ake sripilane. Tetep pokoke adalah kang awake dewek siji, nomor dua kang saka para dzuriyah, anak putu kulon jenengan, anak putu sing kelingan karo wong tua. Menungsa manggon nang alam barzakal gharikil mughawwiz, kaya dene wong ketilem, wong keblabak, wong kelelep, wong tenggelam. Mulane butuh ditulungi. Tulungi para bu, tulungi lah nek wong ketilemen nang jero kuburan sing nulungi sapa? Tim SAR mas, tim SAR, tapi tim SAR rupane dzuriyah, wujude anak putu sing kelingan karo wong tua. Kelingan putu-putu saka Mbak Kardi, sing kelingan Mbak Kardi. Iya nyong lahir saka biung-biung, saka nini-nini, saka buyut sing wis mbabara kenurip nang alam dunya. Rekasane kaya ngapa wong babaran kelingan. Iya inyong urip nang alam Padang, ana sing dadi jalaran. Jalarane saka sapa yuk? Saka wong tua, terutama biung. Mulane aja wani-wani karo biung. Biung kuwe petarangane bocah, bocah dikandhut ngayar-ngayar 9 bulan 10 dina. Nalikane meteng ya. Apa sih cara alusnya? Hamil atau garbini atau ngandek. Niku ngandek, garbini, hamil. Angger cara bahasa Inggrisnya meteng. Meteng kaya kucing ya. Hamil, garbini, ngandek. Rekasane kaya ngapa? Weteng gede ngayar ngeyar jerek. Ya nyong tuh meteng yula. Mung nyawang, nyong kan nyawang. Iya kaya wong pada hamil, jere rekasa nyata. Sing maune enak dadi ora enak, segala rupa apa dadi ora enak, mual muntah gumoh lan sapanunggalane. Urung mengko nalika babaran uli tarik napas dalam-dalam, diparkiri nang nini dukun. Ayo kanan kiri terus ya, putar balik. Dan rekasane wong babar mulane anak aja wani karo biyung, terutama karo biyung kuwe petarangan. Gini apa nggih? Mulane anane acara Mbah Kardi, acara silaturahim Mbah Kardi Bani Kardi, kuwe ora liya ora luput ora sisik dalam rangka dadi anak putu buyut bocah sing kelingan karo wong tua, kelingan karo leluhur, kelingan karo para pepundhen, termasuk Mbah Rusmiarjo, termasuk Mas Kirno. Lah ado-ado maring Mekah Madinah ngapa? Ado-ado acara ziarah kubur maring Kanjeng Nabi, tilik watu, tilik gunung, tilik bekas telapak Nabi Ibrahim, tilik anak-anak Hijr Ismail, tilik gunung gede nalikane haji wukuf nang Arafah. Ngapa nek mboten kelingan karo pepundhen, kelingan karo para luhur, sampai kita latihan manggon nang Banjaranyar. Napa wujude? Kula jenengan nyawang. Napa wujude masjid, wujude musala, fawalli wajhaka satrul masjidil haram. Kelingan besok kapan teka maringana, inna awwala baiti wudi'a linnasi allati bi Bakkah mubarakah wa hudal lil alamin. Atu maringana ngapa? Kon kelingan karo Nabi Adam, karo Nabi Ibrahim, karo Nabi Ismail. Sofa Marwah dilakoni nalikane haji kang 5 perkara: 1 ihram, 2 wukuf nang Arafah, nomor 3 tawaf muteri Ka'bah, nomor 4 sa'i Sofa Marwah, nomor 5 tahallul, nomor 6 tertib. Sing apa dilakoni? Karena Allah kepengin masyarakat Banjaranyar aja kelalen karo sejarah. Walladzina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladzina sabaquna bil iman. Niki acara ngeten niki pin kula jenengan kelingan jarene nang Banjaranyar sing dadi perkara anak sing soleh solihah.
supaya murid hasil berkah ilmune manfaat kanggo ibadah aja murid iku suul adab supaya dadi ulul albab aja murid iku suul adab supaya dadi ulul albab sifate murid ingkang bagus nang duku mujur iku lima ngamal terus dieling-eling kang dihin iku husnudzone marang guru tinggal lakune kang dihin iku husnudzone marang guru tinggal lakune kaping pindho ngelakoni perintah saking guru ikhlas manah karo guru manut ya mas karo wong tua bek tinggi mas diperintah nang wong tua dek tukok nang uya mangkat ya mangkat dek tumbasaken uya siap ngene duwite sing 2000 gonyong ya. Karena nang Banjaranyar ana dua tipe bocah, siji tipe ne ora pati ya pinter bahasa tapi manut banget. Nomor dua bahasane meliuk-liuk naik-naik gunung melihat pohon cemara tapi diperintah angel beler angel bocah bahasane apik dhuwur bahasa tata krama Sanskerta hebat tapi karo wong tua angel. Contoh bocah ora pati bisa bahasa ya kayak antasena kayak bisa geni kayak Werkudara ora bisa bahasa tapi karo wong tua manut siap iya ngestelaken dawuh dek apa bu ibu lagi masak apa bu lodeh kurang apa bu kurang uyah mana maring warung tuku kena uyah siap pira regane 3.000 duite pira 5.000 9.000 gonyong ya jujur kang arep jujur ya siap ora pati bisa bahasa tapi karo wong tua manut siap bu mangga ya. Tapi ana maning bocah basane apik jos hebat karo wong tua ora manut. Contoh basane apik Sanskerta pokoke keratonan Hadiningrat Surakarta Yogyakarta kabeh tinggo basane dek nuwun dawuh sabdo pangandika ibu ibu lagi masak menapa Kanjeng Ibu masak lodeh kawula nuninggi kirang menapa ibu kurang uyah menika basanipun menika sarem menawi gula niku gendis nuwun inggih lajeng kersanipun nah ibu tumbasaken uyah tumbasaken gula tumbasaken uyah ki kurang legi kurang asinnya tumbasaken artanipun pinten 5.000 gangsal ibu nuwun inggih Kanjeng Ibu keparengipun ingkang putra kepareng matur apa nak gegandengan ingkang putra nembe sawetawis saya tur kesel mriki artanipun kula tampi kanthi sekejaning manah ning monggo ibu kula aturi tumbas piyambak ora margi kaya gue pengen jejak raine ora diantem sulit ya Pak sing digolet basane apik diperintah manut nggih basane apik wong nyata ning alamate anak soleh napa niku lesane bagus ya bahasane apik karo wong tua taat Allahumma saora-orane nggih saora-orane wong kon sempurna ya ora mungkin saorane ya pinter nggih boten nggih pokoke nek ana bocah madhepe karo calon mertua paling pol nggih boten sifat kowe ya nggih boten alhamdulillah nadane kira mami nungguin ya supaya murid hasil berkah ilmune manfaat kanggo ibadah aja murid iku suul adab
supaya dadi ulul albab aja murid iku suul adab supaya dadi ulul albab. Bocah siki dadi bocah pinter gampang yuk, gampang mbak, temenan. Bocah siki dadi wong pinter gampang, cekeli HP pinter dewek, cekeli HP pinter dewek, golek apapun nang HP anak kabeh. Tapi ada mana wong diulang nang HP. Anak bocah lagi nulis, ibu guru nulis nang papan tulis. Bocah cerdas, pinter, hebat, nulis seret. Begitu bu guru lagi nulis, bocah bengok-bengok, ngorong-ngorong. Bu minggir dulu, itu ndasnya ngeling-lingi bu. Itu ndasnya ngelingi. Ojo murid iku suul adab supaya dadi ulul albab. Kaping pindho nglakoni perintah saking guru ikhlas mana selakine ora maksiat iku anut ing hukum syariat. Kaping telu tinggal cegangan saking guru awe pitotoran. Kaping papat hormat gurune. Kaping limo ndongaaken bagusane. Kaping papat hormat gurune. Kaping limo ndongaaken bagusane. Allahumma shalli ala Muhammad. Apal nggih? Kaping papat apa Bu? Hormat gurune. Kaping limo ndongaaken bagusane. Mula nganti Mbah Rusmiaraja nganti Mas Sukirno arep mangkat umroh tilik Kanjeng Nabi, tilik kota suci Haramin Mekah Madinah, mergane apa? Ndongaaken bagusane. Mula jenengan adu-adu maring Mekah Madinah sing apa? Tilik ziarah. Percuma jenengan adu-adu nganang-anane ora tau ndongakna wong tuane dewek, ora tau ziarah maring kuburane wong tuane dewek. Adu-adu diparani nganang-anang apa? Tilik ziarah, tilik Ka'bah, tilik tempat barokah, tilik Kanjeng Nabi. Ora mung tilik-tilik tok ndongaaken. Nggih. Nggih nggih. Lah ibu maring Semarang, Demak, Mbah Kudus, gedene maring Jawa Timur, Lamongan. Ngerti Lamongan? Apa? Pecel lele. Lamongan ngerti pecel lele tok. Lah, soto Lamongan iya. Oh, panganan tok ya. Lha nggih. Adu-adu jenengan maring nganang-anang sing apa? Maring Mbah Sunan Kalijaga. Ziarah. Ziarah tujuannya apa? Ndongakna temenan nego. Ndongakna apa selfie-selfie? Foto-foto, pamer seragam. Wong nyatane ora akeh di antara kita Mekah Madinah diparani. Nek orang munggah nang Instagram ora marem. Nggih. Nek orang munggah nang Instagram ora marem. Lah kuwe anu memang niate ngibadah apa nggo pamer-pamer maring kancane. Data foto-foto. Kalau memang niatnya Mas ini kan semangat saya apa zita adus bin nikmah. Iya ben kula jenengan iki lho saged dugi ngriki, saged mriki muga-muga sing pada nonton storyku pada nyusul. Allahumma amin ya robbal. Oke, memang kabeh-kabeh gumantung karoni, tergantung karoni niate dewek. Tapi sekali lagi kula matur Mekah Madinah diparani, Sunan Kalijaga diparani, Mojokerto diparani, Mbah Jumadil Kubra dadong riko-riko. Nopo ben kula jenengan kelingan karo sejarah anane Ka'bah, anane Allah ninggali singarane Jabal Rahmah, tempat bertemunya Nabi Adam Siti Hawa, bikin yang namanya
nopo Jabal Rahmah teng Arafah ben kula jenengan kelingan Nabi Adam sampai kita sholat be kelingan para leluhur, kelingan para pepunden. Kama sholaita ala sayyidina Ibrahim, kelingan sayyidul anbiya Nabi Ibrahim alaihi salam. Ibrahim garwane yang masyhur kalih, istri pertama namanya Siti Sarah, punya putra namanya Nabi Ishak, Ishak nurunaken Nabi Yakub, Yakub nurunaken Nabi Yusuf alaihi salam. Nabi Ibrahim punya garwa malih namanya pun Siti Hajar, punya putra namanya Ismail alaihi salam, sampai ke bawah nurunaken Sayyid Abdul Muttalib, nurunaken Abdullah, nurunaken baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dadi kula matur, apa sih keluarga Mbah Sangkardi wonten Mbah Rusmiarjo, wonten Mas Sukirno ndamel acara ngoten niki, acara ngenjang umroh seniki wonten acara silaturahim bani Mbah Sangkardi, tidak lain bukan lia ora lia napa Bu, niki dalam rangka ben kula jenengan Allah mawon pengin masyarakat Sokaraja kelingan karo para leluhur. Kenapa lah kita urip nang Sokaraja jajare mung kari kepenake Pak Lurah genteni lurah zaman gemian gari neruskan dari Bagusi, orang datang bapen-bapen, orang datang bentung kali, orang datang ngeruk segara, orang datang nukulakan apa-apa, mung gari meneruskan. Pak Presiden Joko Widodo meneruskan, presiden sebelumnya mung gari meneruskan kok, karena kita gari meneruskan mulane kon pada kelingan, kon pada dongang-dongan. Nah ibu lahir nang alam dunia, orang merga sakawatu, orang meletek sakawatu, orang merga saka wit-witan tapi saka go gerbane biung diukir karo Rama, mulane kon kelingan Rama biung, kon kelingan dongang-dongan na wong tua, dongang-dongan na para leluhur. Napa dalile? Allah mawon kepengin kula jenengan masyarakat Banjaranyar sing dadi wong kelingan. Ngaten, kelingan karo para leluhur, kelingan karo para pepunden, mulane kita sholat mawon kondongakna Nabi Ibrahim alaihi salam. Nabi Muhammad nalikane Isra Mi'raj mawon ketemu karo Nabi Adam alaihi salam, ketemu karo Nabi Musa, ketemu karo Nabi Ibrahim, ketemu karo Nabi Isa, seluruh nabi. Walaupun boten sedaya nali Kanjeng Nabi Muhammad Isra wal Mi'raj, Kanjeng Nabi bertemu karo nabi-nabi terdahulu. Niku maknanya apa? Makna tersiratnya nopo, tersurate nopo? Makna tersiratnya adalah Nabi Muhammad kon kelingan karo para pendahulu termasuk kita. Tadi wong nang Banjaranyar mulane ana acara masang gendera, masang umbul-umbul, ngenjang malam tirakatan, malam pitulasan pitulasane tanggal pira? Nongele. Ada niku dalam rangka apa? Oke, karnavalan monggo meramaikan, kulo seneng cocok iya. Cosplay tadi Jenderal Sudirman, monggo. Cosplay tadi Bung Tomo, cosplay tadi Letkol Isdiman, Ambarawa Palagan ngriko, monggo. Lo cosplay tadi apa tadi Wali Songo, monggo. Dandanan serba wali, monggo. Kalungan apalah terserah, kalungan udah bapak ngono nggih, monggo meramaikan, monggo lomba-lomba, monggo. Tapi lebih dari itu kula matur adalah badan niku aja mung karnaval, orang memandeg semono Pak, tapi juga bar niku acara paling utama penting adalah ndongaaken para pahlawan, ndongaaken para pepunden, ndongaaken para leluhur sing wis berjuang korban segala rupa demi kemakmuran, kesejahteraan, kemerdekaan Indonesia. Mulane acara 10 November, acara malam tirakatan 16 Agustus malam pitulasan, dongakna para luhur, dongakna para tiang sepuh iku dalam rangka mujudaken bocah sing soleh. Ngaten? Bocah sing seperti Bu, bocah soleh niku sing kelingan karo wong tua, kelingan karo para luhur, kelingan karo para pepunden, mulane ndongak-ndongaaken kebagu. Kaping papat hormat gurune, kaping 5 dungaken bagusane.
Lho nggih Pak, kita Islam nang Sokaraja tuh ora langsung Islam, ceprot lahir saka weteng biyung ora langsung Islam. Diulangi saka biyung, ramane sing ngadani. Lah niki PR Mas jaman siki ya Mas, aja mung delenge wong adan tok sing tarhiman nang Sokaraja ya mbok ya bocah-bocah siki Pak, meneruskan kemerdekaan. Ya jenenge merdeka Nusantara kayak ngapa rekasane betul, rekasa jelas. Tapi ana sing luwih angel saka gawe merdeka apa? Mempertahankan kemerdekaan kemakmuran Indonesia. Apik orang Indonesia mengarepe gumantung bocah-bocah jaman siki. Mereka naik bocah-bocah zaman siki bentele ya kayak banyak tuh memang godong sentel ya beliau. Lah besok kepriwe Indonesia beda cerita nang Sokaraja. Ibnu mantap, IPPNU hebat, gerakan pemudane hebat, Karang Tarunane kuat, pengajiane mantap, solawatane hebat, dangdutane ya seorang apa lah nggak hiburan ya orang masalah, tapi mbok ya sing ngimbang ngajine mempeng, solawatane jos mantap, karo wong tua taat lah dalah besok saka Sokaraja ana sing dadi Bupati Banyumas ya minimal Bupati Ketoprak lah ya minimal. Tapi ini kalau zaman siki bocah sebentar ya gerang gereng alun-alun Banyumas gerang gereng muter konvoy menghura-hura tok awan-awan pada hura-hura bangine hura-hura maning nyolongi berat jimpitan. Lihat coba kalau hari ini siapa cilik sebentar ya beliau kayak godong banyu tuh membang godong sendek kepriwe nyakel Indonesia mengarepe mulane subhanul yaum rijalul ghad, pemuda-pemudi hari ini Mas, anak-anak hari ini adalah pemimpin di masa yang akan datang. Menjang Bakar Seno suatu saat lengser genti sing anyar tidak nutup kemungkinan bocah-bocah cilik-cilik niki lho niki sing lemu bunder niki. Nah dan Pak Seno niki lemu bunder besok niki nggih calon lurah nggih. Lah nggih loh Bakar Seno sekarang menggantikan lurah zaman biyen. Suatu saat diganteni anak-anaknya nggih Pak nggih. Pemuda-pemuda hari ini ngaten niku, ngaten. Dah sapet cilik wis angel diatur lho gedene apa kepripun. Mulane sapet cilik latihan adzan Mas, adzan nggih aja mung lho kon nalikane tarhim Sokaraja terutama Banjaranyar kan sing adzan lare-lare. Sing tarhim lare-lare. Assalatu wassalamu alaik. Makanya niku ya imam al mujahidin. Ayo nang kaset ya. Ya Rasulullah malaikat mudun gawa rahmat jebule ora sida jebule kaset adan istarhim rambung tarhim ujian datang Kanjeng Nabi tarhim niku tarhim kula ndarani adan buka puasa nembe tarhim wis padha mangan-mangan ndarani adan niku selawat datang Kanjeng Nabi muji datang Kanjeng Nabi. Sholatu wassalamu alaik ya imam al mujahidin. Radio ya Rasulullah adzan berniku adzan nggih Mas nggih adzan wis bisa pinter adzan besok bareng sampean dewasa duwe bocah anak sing ngadani ya sampean mulane sampe iki belajaran adzan ben mengko nalikane ngadani bayine ora kaget sampe iki wis mau adzan bingung adzan besok bareng duwe anak ngadani bocah malah keliru takbiran adzan biasa lho nggih kono Allahu akbar la ilaha illallah malah takbiran sebab orang tahu adzan mula memang gawe merdeka Indonesia temenan abot angel darah nyawa kaya ngapa Jenderal Sudirman Grill ya dilakoni Palagan Ambarawa dilakoni
banda dunia ditok nanggo pengorbanan betul rekasane luar biasa. Tapi lebih dari itu adalah bagaimana hari ini anak-anak kita memegang kunci kemerdekaan di masa yang akan datang. Jekel Sokaraja megah orane, sejahtera orane 20 tahun 15 tahun ke depan. Mulane anak acara kirim arwah, anak acara ndonga, anak acara ziarah kubur, kue mencetak hari ini Sokaraja dadi bocah sing ngerti terima kasih Pak, dadi bocah sing ngerti matur nuwun. Lah iya siki anak adan Gentawang nang Banjaranyar tuli anak negara sing tidak boleh adan anak Pak. Jangan adan, jangan. Negara wonten niku daerah konflik salat doroli, salat itu contoh sirahe kon rampung minggat sakan negara ning ulane beja-bejane wong niku terutama masyarakat Sokaraja. Adan gari adan, salat gari salat, gawe acara majelis taklim Nur Hasan gawe kari, damel sholawatan gari sholat, watan ibu-ibu mau sore perjanjenan marhaban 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 Jaddal Husaini marhaban marhaban. Ini semangat banget nih marhaban ya Nural Aini marhaban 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 Jaddal Husaini marhaban marhaban. Karo nunduk kita rebang ngobok-ngobok ijing-ijing ngobok-ngobok ijing-ijing ngobok-ngobok ijing-ijing nek wis kapok kayu mancing ngobok-ngobok ijing-ijing. Gini nggih. Seneng Bu gawe acara gari gawe Bu beda negara kanak-kanak salat ora bisa Bu. Masjid meger-meger kaya nikah musola apik toang Gentawang suarane jemeger jemeder apik banget. Adan gari adan hayya 'alas shalah hayya 'alas shalah. Orang memandang adane tapi juga dilanjutkan puji-pujian. Deleng-deleng sing puji-pujian siapa sing puji-pujian bocah umur 72 tahun ya. Rabbana ya Rabbana. Akan udut. Lah beda nek sing puji-pujian bocah-bocah semangat banget. Sunan Gresik Maulana Malik Ibrahim, Sunan Ampel Raden Rahmat, Sunan Giri Muhammad Ainul Yakin, gini nggih. Sunan Bonang Maulana Maktum, Sunan Derajat Raden Qasim, Sunan Kali Jogo Raden Said, Sunan Muria Umar sapa? Umar bin Khattab, Raden Umar Said bin Sunan Kali Jogo, Sunan Muria Raden Umar, Sunan Kudus Ja'far Shadiq, Sunan Gunung Jati Syarif Hidayatullah. Dikoproke yo ana darah sareng alamate anak saleh iku papat badane mukmin kangen diin kapindho mulyaken wong tuane kangen diin lesane alus ngendikane kapindho mulyaken ing wong tuane ya Rasulullah. Ya Rabbi Azani wa Taraji Adabak Yaji Ratal Alami Ya Uhailal Jub Adabak Yaji
lalami ya uhailal jo liwat karo kaping telu asik ing bocah cilik-cilik kok marang Rabi adfat yaji rabbal alamin ya uhailal jo iku saking ulama awet adfat yaji rabbal alamin ya uhailal jo wal karami Allahumma shalli ala Muhammad. Kanjeng Nabi perintahkan kirim donga, Kanjeng Nabi perintahkan ziarah kubur, Kanjeng Nabi perintahkan kirim arwah kula jenengan kirim donga karo wong tua. Dalil kata dalil pirang-pirang, tapi sing paling simpel nek ana wong mempermasalahkan perkara kirim donga. Kenang apa putu buyut anak putu Mbak Karti gelem dongak-dongakna wong tua ben ngapa simpel ora sangel-angel ben matine wong tua ora kaya matine kewan mati langka sing didongak-dongakna gelem apa ora mo lah panek wong tua mati gledak anak-anak ora gelem dongan lah pasti bedane karo wedhus. Apa sih bedane matine kucing mati gledak kucinge gledak nah anake kucing ora gelem donga cempe ora gelem donga pedhete ora gelem donga belone ora gelem donga kula jenengan men beda kaya sipate kewan kaya derajate kewan wong tua mati anak-anak kelingan karo wong tua lah panjenengan Nabi ngajaraken ziarah kubur ngajaraken buktine apa jeung Nabi nate ngendika kuntu nahaitukum an ziaratil kubur betul dulu jeung Nabi pernah melarang ziarah kubur mergane apa waktu semono imane isi tipis Islame urung gede jeung Nabi mulai dakwah imane urung kuat para jamaah mulane Kanjeng Nabi melihat prihatin memang waktu semono pada maring kuburan iya pada regudukan rombongan maring kuburan tapi tujuannya beda jeung Nabi sempat melarang ziarah kubur waktu semono merkane waktu semono wong rata-rata regudukan maring kuburan pada njaluk buntutan rong nomor jeung Nabi kuwatir ngaten jeung Nabi kuwatir ya aja imanmu urung kuat urung sanggup nggo nambah perkara kaya niku mulane begitu jeung Nabi mulang jeung Nabi berdakwah imane kuat Islame gede wis bertambah kathah umat-umate Kanjeng Nabi Islame mambah mlebar kaya lir samudra pasang jeung Nabi ngendika malih nambahi dawuh sing mone kuntu naitukum anzarul kubur dawuh Kanjeng Nabi napa fazuruha ziarahlah kalian apa sih faidah ziarah siji ben dadi wong nang Banjar Anyar ora gegagen apa wong sing ngungkuli gagahe Namrud ya monggo ditelong Namrud pernah bakar Nabi Ibrahim alaihi salam sapa Bu sing bakar sapa jenenge raja titele ora lurah raja titele ora camat raja pinter didoyo sekti kalintang jaya ning perang tapi gini sombongnya luar biasa cara wayangin apa Pak Lurah Prabu Dasamuka tangan sing siji nggo ngreoki banda dunyane rakyat tangan sing siji nang jero sak ceketeng bae ora gelem sedekah sih ngene digekem bae ora gelem aweh tapi tangan siji ngene nyong jaluk lah sing siji aja njaluk iki sifate Dasamuka mulane nonton wayang aja nonton jindene tok tonton wayange oh iya karaktere Prabu Dasamuka tangan sing siji nyekeling reoke banda dunya tangan siji nang jero sakti ceketeng pelit dunya mbetitil bakhil tangane siji nang kene siji nggo ngreok
Lah matur ya nganggo utile dhewe. Kalimate napa? Adikang adikung adiguna. Kalimate napa? Ya jagat ya dewa ya bathara ya bandaku ya dunyaku ya ngamal-ngamalku dhewe. Apa Bu? Sombong ya bandaku ya dunyaku. Kula matur segagah-gagahe piyayi Banjaranyar urung segagah Raja Namrud. Namrud Bu sugih digdaya pernah bakar Nabi Ibrahim alaihi salam. Allah menyelamatkan Nabi Ibrahim alaihi salam saka genene Namrud ing dalam bulan Muharram. Bulan apa Bu? Bulan Muharram. Selamatnya Nabi Ibrahim saka genene Namrud laknatullah ing dalam bulan Muharram. Selamatnya Nabi Musa dari kejaran Fir'aun laknatullah ing dalam bulan Muharram. Nabi Yusuf keluar dari penjara wal saka fitnah ing dalam bulan Muharram. Nabi Yunus mendapatkan ampunan dari Allah ing dalam bulan Muharram. Mulane Muharram kalawingi dikenal dengan kalimat Ashhurul Hurum, bulan-bulan sing dimuliakan karo Allah. Kan ana 4 bulan, siji bulane Apit, loro besar, nomor 3 Syura, nomor 4 Rejab. Cara hijriahe Dzulqa'dah, Dzulhijjah, Muharram, Rajab. Apal napa mboten bulan Jawa? Sura, Sapar, limolas bulan. Sura, Sapar, mulut, bada mulut, Jumatil awal, Jumatil akhir, Rajab, Sadran, puasa, Sawal, Apit, besar. Jura manik. Niku nek bulan Jawa, lah nek Hijriah Muharram, Safar, Rabiul Awal, Jumatil Awal, Rajab. Dene Apit, Dzulqa'dah, Dzulhijjah. Nggih, angger Masehine napa? Ya niku Januari tekan Desember. Niki wong Jawa dina 7 pasaran 5 sasine ulane 12 taune 8 windune 4. Ngoten? Kan kaya niku wong Jawa dinane 7 jenengan apal dina-dina Ahad, Senin, Selasa, Rabu, Kamis, Jumat, Sabtu. Ahad, Senin, Selasa, Rabu, Kamis, Jumat, Sabtu. Oh nang Sukaraja dinane 8. Ahad, Senin, Selasa, Rabu, Kamis, Jumat, Sabtu. Nganggo Ahad sampai Minggu lah. Lah dari 7 hari ini kita nggo eling-eling jeneng didalili amang sakelingan nganggo dalil Jawa bae. Senin, Selasa, Rabu, Kamis, Jumat, Sabtu, Minggu. Angger kita kan Ahad nggih. Oke lah kita nasional. Siji Senin, maknanya apa yu? Aja bosen karo unen-unen. Nomor 2 Selasa yu, Selasa maknanya apa yu? Selakna ngamal marang sapa-sapa Selasa. Nomor 3 yu, Rebo kerepo sinau ben ora bodho. Nomor 4 Kemis lebih bagus mingkem ketimbang Lamis. Nomor 5 ne Jumat jumbuhna karo atimu. Nomor 6 Sabtu insapo barang sing wis kawetu. Wong kono ora duwe dosa ora mungkin. Jenenge jejere menungsa kocap nang Banjaranyar esi dijenengi menungsa ya dununge dosa. Jenenge bae menungsa yu Mariatun. Menungsa menung-menung ora rumangsa. Menungsa menus-menus sing kakean. Nggih napa nggih? Nggih menungsa Sabtu. Nomor 7 ne Minggu. Minggu kuwe prei. Minggiro barang sing ala, gunakna barang sing bagus. Hari ini kata-kata hari ini minggu. Minggiro barang sing ala, gunakna nganggo barang sing bagus. Lah kalimat niki dipraktekna tapi salah tempat. Ngesuk sembayang Jumat mangkat gawa sandal bodol baline sandal anyar cere dalile saka kiai ne minggu minggira barang sing ala gunana barang sing ya bener tapi kurang bener
Minggu dina pitu pasarane 5 pasarane kliwon manis paing pon wage kliwon manis paing pon wage kliwon manis paing pon wage. Lah siki maleme Kemis wage jemua kliwon popon Kemis wage jemua kliwon jam 4.30 keye yuk anu Kang malam jemua iki lho malam Jumat iki aja mulane ngajene aja wengi-wengi banget lah ya malam Jumat. Orang apa-apa, orang masalah. Jangan ya dek ya. Belum semua kok. Nah tadi Jumat jumbuna karo atimu, insabtu insapo barang sing wis kawetu, minggu minggir barang sing ala gunana barang sing bagus. Amin Allahumma. Dina pitu pasaran 5 bulane 12. Surat tutupane besar taune 8 sing 8 perkara windune 4 patang windu sewindu 8 tahun windu adi windu kuntara windu sancaya windu sengara wong Jawa aja ilang jawane Allahumma. Mulane pipet pelajaran saking bakular gambasan karti silaturahim silatur menyambungkan rahim wis ngarani papan dununge bocah nalika nang jero rahime Kanjeng Ibu kita sama-sama anak putu saka Nabiullah Adam Siti Hawa keluarga besar Bani Sankardi dan keluarga besar Bani Sankardi menyambungkan gadungna balung sing renggang ngraketna pas seduluran jeung Nabi dawuh ya ayyuhan nas para menungsa masyarakat Sokaraja afsus salam. Apa itu? Menyebar keselamatan. Nomor 2 wasilul arham, menyambung tali silaturahim. Nomor 3 wa at'imu ta'am, memberikan makanan sodakuan pada yang kelaparan. Nomor 4 niki pribadi masing-masing nopo wasallu bilaili wan nasu niham, salat ing wanci dalu kok jam tanggal 3 tangi. Ibu tangi nggih? Mesti jam tanggal 3 wengi tangi nggih? Ngapa Bu? Nguyuh, iya, bareng nguyuh terus turu maning ora cewek. Ya resik-resik ngada lho. Adem ya tetep cewek yo aja di mulai ditonyo-tonyo tembok. Ngaten mas-mas ki pola ya, ngati-hati mas. Kenang apa wong pipi sing ngapunten iki tohero. Jeung Nabi pernah suatu ketika mandek teng makbar teng kuburan. Jeung Nabi dawuh mandek sahabat, ki ana wong mati lagi disiksa nang jero kubur. Kanjeng Nabi ngendika ngaten, sahabat bertanya, "Lho niki siksa disiksa Kanjeng Nabi?" "Oh, gara-gara napa Kanjeng Nabi?" "Gara-gara 2 lubang." "Lubang napa Kanjeng Nabi?" "Siji lubang bawah hidung, loro lubang jero sarung." Ngaten, siji lubang bawah hidung, wujude apa? Lambe, omong saomong sing ati, yati. Ngaten, nomor 2 adalah lubang jero sarung termasuk nalika nek toharo pipis. Mas-mas terutama dume sampean beda kaya ibu-ibu lho, sing ngarane pipis ndodrok kuwi sunah ora lanang ora wadon. Sampeyan ndodrok. Apa malah karo ngedek nganggo angka wudu ya kae. Ya. Apa yuk? Ini jangan guyu lakak-lakak. Hahaha kelingan yo ya nek. Ya. Iya, kue ngapunten Mas, ya aja mung diobat, aja nganggo obat abitna. Aja ya, diresiki mergane siji bekas pipi sing ora diresiki, loro percikan banyu sing ing mapanan ning samparan Bu, nika dadi sebab siksa kubur nggih. Dadi sebab siksa kubur mulane ora lanang ora wadon pipi kudu sunah ndodok ora lanang ora wadon niki siji menjaga kesehatan lho nggih ginjale resik ngaten soalnya ning jeneng ditahan pipis ditahan penyakit niku dadi ngendong dadi ne batu ginjal termasuk pipis ora bersih niku nang jero niku ngendong dadi batu ginjal dadi gumpalan-gumpalan saka darah sing disaring ora bersih. Gini nggih. Niku sunan Kanjeng Nabi niku luar biasa Bu dadi sehate temenan. Maem sing pripun carane cara Kanjeng Nabi, lenggah pripun cara Kanjeng Nabi, sare pripun cara Kanjeng Nabi menjaga mripat ben sehat ngagem celak kok dadi celakan kuwi ora lanang ora wadon bukan yal barzanji niku Kanjeng Nabi lahir samu dalam keadaan ngagem celak. Wong nek ora ngaji nek ana wong lanang celak kan malah diomong ih bencong.
Kan kaya niku mergane orang tahu ngaji. Mulane njeng Nabi niku sampun dalem ngagem celak sing ngarane celakan ora wong wadon tok. Celakan kuwi sunai Kanjeng Nabi ora lanang ora wadon. Termasuk bab perkara ngapunten pipis niku sunai lanang wadon yo ndot siji jaga kesehatan, loro jaga kebersihan. Amin Allahumma. Jadi pola tingkah Kanjeng Nabi niku segalane niku paribasan diteliti karo medis sekalipun Pak niku jumbuh kelawan kesehatan datang Kanjeng Nabi. Allahumma sholli ala Muhammad. Jadi acara ngeten niki acara umroh barang niki mangke didongaken niki Mas Sukirno kalian Mbah San Rusmiarjo niki dalam rangka apa? Kelingan Kanjeng Nabi, kelingan garwane Kanjeng Nabi, kelingan para sahabat, kelingan leluhur, minimal teng Sokaraja Banjaranyar niki kelingan anak putu, kelingan bae. Ngaten nggih, kelingan bae leluhur. Lho nggih, kita munggari kepenaken nang dunya, munggari laire, munggari gede, munggari penak orang datang babat, orang datang rekasa, munggari meneruskan berjuangan. Muga-muga sing kari neruskan diparingi kuat kabeh, sabar kabeh, berkah kabeh. Allahumma paringi nadani bayati Mas nggih. Muga-muga dadi bejane kabeh Banjaranyar. Allahumma sholli ala Muhammad. Sallallahu wasallam ala nabi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'ina. Sallallahu ala nabi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi. Nabi Muhammad sifat-sifate pun boten wonten cacat-cacate, sae akhlake lan martabate, tiang kang muji terang repote, sebab wajahe ketinggal jelas kados rembulan tanggal 15. Wateke sabar manahe ikhlas teng tiang miskin tiang bage welas. Sallallahu sayyidina Muhammadin wa alihi ajma'ina. Sallallahu ala nabi sayyidina Muhammadin wa alihi. Gusti Allah iku kuwasa gawe kewan lan menungsa, gawe langit lan segara, titahe maneka warna, gawe bumi lan wit-witan, uga lintang lan rembulan, gawe makhluk pirang-pirang cacahe tanpa wilangan. Sallallahu ala nabi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'ina. Sallallahu ala nabi sayyidina Muhammadin maulaya salli ala habibikal mustafa, sallim ya rabbi ala nabiyikal mujtaba, sallim ya rabbi ala nabiyikal mujtaba. Maulaya nabiyikal mujtaba
وسلم يا ونلمدح محمد وابا بكر صديق خير صديق صديق سيد الخلفاء نرجو من فضل المولى أن ينعم لنا بشفاء مولاي مصطفى سلم يا ربي نبيك المجتبى سلم يا ربي على ونلمدح محمد عمر ابن الخطاب مبشرا بالجنة وفي عدل شهيرا نرجو من بدل المولى أصلح به حالنا حبيبك المصطفى سلم يا ربي على إيك المجتبى سلم يا ربي نبيك ونلمدح محمد عثمان ابن العفاني كنز الحياة والإيمان ومستكى ضعفاء نرجو من فضل المولى يقضي حوائجنا مولاي حبيبك المصطفى سلم يا ربي فيك المجتبى سلم يا ربي فيك المجتبى ونلمدح محمد ترمل علي حيدرا سحر النبي الأولي وسيد الشرفاء نرجو من بدل المولى فرج به همنا مولاي مصطفى سلم يا ربي على نبيك المجتبى سلم يا ربي على البشير النذير وسراج المنير البشير النذير وسراج سيدنا محمد صلى الله عليه صلى الله عليه البشير وسراج البشير النذير وسراج المنير سيدنا محمد صلى الله عليه صلى الله عليه اللهم صل على محمد. Dungo kirim arwah ziarah kubur niku siji ben kelingan. Wana ora gegerkan ana raja arane Namrud ketone gagah meger-meger. Iya, tapi akhir hidupnya Namrud mengenaskan. Orang mengenaskan lucu. Matine Namrud sing jarene gagah gede tur pinter galea-galea, tapi matine Namrud gara-gara lemut.
Gara-gara apa? Lemut. Nek Namrud ditakdir mati gara kesambar bledek itu masih gagah. Ya mati Pak, tapi kan ceritanya gagah. Mati nih kesambar bledek, lep-lep dah. Nah yuk kaget. Sing jenenge bledek yang ngageti. Emang tuh monang Sukaraja lep-lep crit. Mboten nggih. Lep-lep crit yo ora dadi. Bakal ber sampean kaget. Nyatane Namrud mati ora kepangan gajah, ora kepangan macan, mati ora kenang bledek, ora matine lah jan lucu banget. Matine gara-gara kenang lemut, lemute mlebu maring kupinge Namrud wong lup mlebu slep barang mlebu ngendong nang jero utek, uteke jerone uteke Namrud, jero otaknya ada wujude lemut, ninggalaken sayap lemut, ngendong nang jero utek bertahan beberapa tahun-tahunan, kemudian tukul dadi virus niku uteke tercemar kenang virus asale saka wuluning lemut mengenaskan mulane jenengan kelingan iya ya cempuleke jebule nang Sukaraja langkah sing sia-sia. Allah menciptakan apapun mesti ana manfaate. Kalimate Rabbana ma khalaqta hada batila du Gusti du pangeran kula dadi seksin jenengan nyiptakaken apapun nang alam dunya langkah sing sia-sia kabeh ana manfaat nate termasuk lemut ketone kewan cilik tapi nyatane mampu membunuh raja sing meger-meger gagahe kaya to wujude Namrud. Mulane kon pada kirim arwah, kon pada tilik wong mati, kon pada takziah, kon pada ziarah kubur ben kula jenengan dadi wong ilang sombonge. Allahumma. Nomor 2 ben kula jenengan ngerti terima kasih. Matur nuwun karo wong tua, matur nuwun karo luhur, karo mbae, karo mbah kiai, karo para wali. Lha nggih kita kari nganakna acara, kari gawe acara ora datang babat-babat pengen dakwah ora kaya Mbah Sunan, ora kaya Mbah Sunan Muria munggah mudhun Gunung Muria, ora kaya Mbah Jumatil Kubro munggah mudhun dakwah, munggah mudhun Gunung Geger Penyu, ora kaya Mbah Jumatil Kubro munggah mudhun Gunung Geger Penyu, ora kaya Mbah Maulana Ishak munggah mudhun Gunung Gresik, ora kaya Mbah Datu Kahfi munggah mudhun Gunung Sembung, ora kaya Mbah Sunan Kalijaga tembus Pantura kawitane Tuban Mulon sampai Anjoge Brebes tekane Cirebon. Mbah Sunan Kalijaga ora kaya Mbah Abdus Salam munggah mudhun Gunung Banyu Biru, ora kaya Mbah Kiai Slamet munggah mudhun Gunung Slamet, ora kaya Mbah Ulin munggah mudhun Gunung Tugel. Nah yang saya gedulengane sih Gunung Tugel. Ya. Ngaten milo kula jenengan niki diwarahi karo keluarga Mbah Kardi dalam rangka kula jenengan kon ngerti tembung iya ya. Ngaten nggih? Iya ya, inyong lair nang alam dunya ora merga sapa-sapa. Ya saka Allah iya, tapi kabeh wong urip ana lantaran wonten wasilah. Kabeh rezeki urip mati kabeh Kang Pangeran betul, tapi kula jenengan mapan nang alam dunya sing mesti ana wasilah, ana lantaran pinter saka guru, lantaran urip nang alam dunya saka wong tua, saka gridane wong tua manggon nang alam dunya. Mulane ana acara ngaten iki bahkan mangke Mbah Miarjo Mas Sukirno acara umroh dan sebagainya niku dalam rangka Allah pengen umate nang Sukaraja sing ngerti matur nuwun, dongak-dongak na para luhur, dongak na para ahli kubur, kelingan karo wong tua. Amin Allahumma ya robbal. Mulane siki tanggal 15 nggih malam 16 ngesuk malam 17 malam tirakatan sing khusuk nggih nggih. Lomba-lomba seneng bagus, lomba-lomba rakyat meramaikan lah. Hadiah sih orang sepira, wong ana urunan. Sing penting kan semangatnya, ngaten nggih, kompak guyub rukun. Lomba wong pira, hadiah wong hadiah, hadiah alhamdulillah ora ya ora masalah. Menang orang menang alhamdulillah, penting meramaikan. Ngaten nggih, keton guyube, keton makmure, keton guyube Sukaraja, keton guyube Banjar anyar guyube niku sing larang niku dua dia, sing larang niku guyub rukun niku sing larang sing ora kena dituku karo duit guyube ngaten, guyub rukun. Lah ya
wong nek guyub rukun las mantep. Seneng nggih Pak Lurah nggih, wong nek guyub rukun seneng masyarakate kompak, terutama niki duku mujur, seneng banget nang lapangan lomba-lomba, mlebokna panci maring apa? Mlebokna panci. Iya, mlebokna panci maring paku. Ini panci maring paku. Paku maring botol. Lah iya mlebokna sate maring lambe aku. Mlebokna sate maring lambe lah pokoke seneng kudu perkara papane perkara semang ngate kompake guyub rukun dalam rangka siji afsus salam. Ana acara karnaval, ana acara lomba-lomba, aja dinati apa-apa, dinati siji wasilul arham, guyub rukun seduluran, kaping pindho afsus salam, menebar keselamatan. Amin Allahumma. Nomor 3 diniati temenanan ana acara malam 17 tirakatan dongak-dongak nanggi bunggi ziarah kubur kirim marwah kirim dongak wong Allah mawon kepengin umat niku aja kelalen karo para luhur mulane acara haji sing 5 perkara rukun haji ihram napa mawon wukuf Arafah tawaf muteri Ka'bah nomor 4 sa'i Safa Marwah kelingan Siti Hajar Nabi Ismail nomor 5 tahallul potong rambut nomor 6 tertib sing iku mau Allah kepengin masyarakat Banjaranyar sing aja pada kelalen karo luhur karo sejarah karo pepunden bahkan kita sholat juga nguri-uri kepada baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam man ahya sunnati faqad ahabani wa man ahabani kana ma'i fil jannah sapa wong sing nguri-uripi sunahku nglakoni sunahku kata Nabi faqad ahabani tak senengi dening Kanjeng Nabi lan sapa wong sing disenengi karo Kanjeng Nabi kana ma'i fil jannah bareng-bareng karo Kanjeng Nabi dan swargane Allah amin Allahumma niki barokah disenengi karo Kanjeng saya masyarakat Banjaranyar senengi sholawatan aulan nas yaumil qiyamah aktsaruhum alayya sholatan wong sing paling berhak nampa sabangate Kanjeng Nabi kuwi sapa aktsaruhum alayya sholatan wong sing paling mempeng anggone maca sholawat Allahumma ya Rabbal ya Habibi ya arusal ya muayyad ya mumajad Ya Imam al-Qiblataini anta syamsun anta badrun Anta nuru fawqa nuri anta iksiru wallahi anta bis asraqal Badru علينا فاختفت منه البدور مثل حسنك ما رأينا قط يا وجه السرور الله يا Nabi salam alaika يا رسول سلام عليك يا حبيب salam alaika صلوات alaika Allahumma sholli ala Muhammad. Semoga-moga berkah selamat beja wilujeng amin Allahumma amin Allahumma sing mantap donga saking badal har nggih bismillahirrahmanirrahim Bismillahirrahmanirrahim Allahumma Allahumma kitra kitri kitra kitri sugih sapi suki sapi sugih pari suki mangga Allahumma Allahumma kitra kitri kitra kitri sugih bebek suki bebek sugih meri suki meri Allahumma Allahumma ubat-ubet ubat-ubet bisa nyandang bisa nyandang bisa ngeliwat
bisa liwat. Allahumma ubat-ubat muga-muga diparingi slamet baleni. Apal dereng? Allahumma kitri suki sapi Allahumma kitri suki bebek suki mari Allahumma ubat-ubat bisa nyandang bisa liwat bisa madang ora liwat bisa nyandang bisa madang ora liwat liwat Allahumma ubat-ubat bisa nyandang bisa ngliwat jadi kebayang-bayang bisa madang ora liwat Allahumma ubat-ubat muga-muga paringi selamat Allahumma Maulaya sholli wa sallim ala habibika khairil khalqi kullihim wal habibul ladzi Kanjeng Nabi sampun dawuh wong kang mahir maca Quran besok kumpul karo malaikat ing swargane pangeran Allahumma amin. Kanjeng Nabi sampun dawuh wong kang ngrungokake Al-Qur'an ngisuk bakal dadi lampu nalikane ing kuburan Maulaya sholli wa sallim ala habibika khairil Kanjeng Nabi sampun dawuh sira padha maca Quran besok paring syafaat ing wong kang seneng Al-Qur'an Maulaya sholli wa sallim ala habibika huwal habibul ladzi likulli hauli minal zalim muqtahimi alhamdulillah kita fadarin sapa wong es kepengin ditulung karo Allah syaratnya aja bosen nulungi wong liya sapa wong sing kepengin dongane dijabah karo Allah aja mon ndongaken wong liya pundi dalile wallahu fi aunil 'abdi madamal 'abdu fi auni akhihi wong nek sing kepengin ditulungi karo Allah Allah sing kepengin ditulung karo kula jenengan selagi kula jenengan sing gelem ditulung karo pada minimal oleh nulungi ora karo banda dunya minimal banget karo lambe karo donga ziyadah doa paring donga Allahumma katuran Mbah Rusmiarjo putra mantu Mbah Sankarti almarhum kalian Mas Sukirno putu Mbah Sankarti almarhum mugi-mugi anggenipun tindak Mekah Madinah anggenipun daken ziarah umrah wonten Mekah Madinah menika paring ana kepenak gampil slamet dugi pangkate dugi kondure paringi berkah lujeng berkalan berkahi Allahumma selamat ragane pikirane jasmani rohanine benjang kapan nganti kondur paring ana wijung berkah sak ragane sak ruhipun raganipun jasmani rohani berkah lan berkahi sokaraja umumipun khususipun banjarannya Al-Fatihah Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin Allahumma shalli ala Muhammad katuran pembawa acara di pembawa acara ulung nggih ayo temen yuk apa yuk pembawa acara ini lanjut nggih dipun kalajengaken kali Nur Hasan niki mangke wonten selawat wonten nggih Pak nggih lah selawatan penginutup ya selawatan penginutup ngaten niki nggih ngaji niku wajib
nggih ngaji niku wajib tolabul ilmi sholawatan diseneng karo Kanjeng Nabi katuran Mbah MC mbagi kepareng mimpin doa kula pasrahaken mangke mbok menawi wonten Nur Hasan badhe ngontenaken sholawatan kula nderek katuran pembawa acara dipun paringi wekdal Mbah Yai sekalian doa Gus. borongan Nggih. prongkos keong Nggih. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Amin ya Allah. Amin ya Allah. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Amin ya Allah. Amin ya Allah. Amin ya Allah. Ya rabbal alamin. Amin. Ya Allah. Allahumma salli ala Muhammad, Allahumma salli ala Muhammad, Allahumma salli ala sayyidina wa habibina wa karimina wa syafiina wa dhahrina wa maulana Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Rabbana atalana rizqana wa ilana akhirana wa tarhamna lana kunna minal khasirin. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana hab lana minas salihin. Rabbana hab lana minas salihin. Rabbana hab lana minas salihin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin salatan tunjina biha min jamil al-balaa wa ta'dila nabiyya jamil hajat wa tutahhiru nabiyya min jamil syaitan wa rahmu nabiyya hatta Muhammad darajat wa tuballighna bi jalla wa min dunihi dunya ita wa Muhammad innaka ala kulli syai'in qadir. Allahumma salli salamatan fi dinina wa abatan wa jasadina wa barakatan bi rizqina wa ziyadatan fi ilmina wa tawbatan qabla al-matina wa rahmatan fi al-matina wa maghfiratan ba'da al-matina. Allahumma habina alaina fi sakaratil matina wa najatan minan nar wal 'amadil hisab wa tahiyatul mubarakatuh salawatu tayyibatin. Assalamualaikum ya Nabi warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa salam. Allahumma kitra kitri suki sapi suki pari. Allahumma kitra kitri suki bebek suki mari. Allahumma ubat-ubat bisa nyandang bisa ngelibet. Allahumma ubat-ubat muga-muga pinari ngono selamat selamat dunia lan akhirat beja mulia bahagia ing lan akhirat marko masalah sukaraja pun untuk ganjaran yang sukaraja ya Allah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi washabihi wa baraka wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Muga-muga selamat dunia akhirat beja dunia akhirat bahagia dunia akhirat soal dzurriyyahipun alamin. Allahumma amin. Pangapunten nggih Bu nggih. Nggih Bu nggih. Pak Lurah batul pangapunten Mbah Yai keparang Songo Rawuh masyarakat Duku Mujur wonten desa Banjaranyar. Muga-muga berkah batul pangapunten. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kepada beliau Al Mukarram Gus Ulin Nuha kami ucapkan terima kasih. Semoga